siap joget gede nggih? Ya. Anjing jogete mriki. Tong pokoke. Kersane nika lho. Carik lurik dikumbah luntur. Aku ora ngono. Tapi ya gentong gede akeh. Mas sik sik madhep rono lek lek atemo, madhep rono lek. Heeh iya. Madhep kamera lek atemo. Ya 1 2 3. Gentong gede akeh lumute, bokong gede akeh lemute. Ayo mau pulang, mau pulang.
keturung Bali. Tuku jatah ono krikile turum lumah ketok. Yeah.